dhewe numpak feri kok nganu kuwi tembuse ambek yang lalaku. Heeh. Kok tim saja ae sama. Tapi bisa kono wis sentral ya wi. Kono wis sentral ya. Mlaku wae jenenge enak ya. Heeh, ben kopi yang kok wae. Sekitar Taman Perak. Udah panas enggak kuat guys. Sapi ayo. Kita guys. Lari-lari, yo. Lari-lari itu. Iya melaku lah ya, tak apa-apa saya iya ada melaku. Melaku. Tolong ngarep aja. Iki ho. Otewe. Iya kita sih. Ngari kono dibuntet Mbak Wi, aku mas kok Wi enggak ngene nek Ika. Naik guys, naik. Nek ono melapi iki ning sore gapura ya. Iki omah lho ya, kantor omah to. Kok abrik. Yo iki. Ya kono ya enek nang Mbak Wi ya, kuwi lho. Kayak gumuk ya. Dewi, jangan dulu. Dari dulu nih, saya lima belas hari kita panik pun mulai. Ya, dari Filipina. Hah? Saya Filipina. Enak ini ya. Nah, sejati ini tuh dengan bawah. Kan isi wong loro. Nek dhewe barang. Caruwan. Nek pinusane tendo ngene iki. Keras-keras nek mlaku. Payupan kono mandek ya.
rok ning ngene. Ono wit lungguh pinggir-pinggiran ngecek Mbak Win. Ono nek pinggiran. Diburu ora. Kayak Mbak Win lungguh pinggiran. Mulai ke sentral. Tapi isi sok nih gini yo. 5 menit. Nih kono hidup ya. Deputo con Ana Pal. Mande que ni se lo hiup yo. Hiup. Aku pengen foto nek godhong ngono. Oh, enake ning kene. Keramaian di kamar pergi. Thank you.